kroncongan aku iki tunggang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek mangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang larang pasti rezeki majedur berapa tempatnya isih esok rezeki tambah lumpur owe tambah lumpur owe tambah lumpur owe tambah lumpur owe tambah lumpur aku ini tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek mangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang pangan aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kentongan wayah apes ketemu krasa kentongan majedur ya berapa zamane isih esok rezekine tambah teko majedur berapa maneh esok rezekine tambah lumpur owe tambah lumpur owe tambah lumpur owe tambah lumpur owe tambah lumpur Samboya Putra